Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Dr. Randes Hartosubayo, Magister Pendidikan minangka Kepala SMK Negeri Setunggal Kudus. Ingkang kula urmati Ibu Ika Lestari, Sarjana Pendidikan minangka Guru Pambimbing Basa Jawi. Ingkang kula urmati para guru lan staf tata usaha SMK Negeri Setunggal Kudus saha para kanca-kanca kelas 11 akuntansi 3 ingkang kula benggakake. Langkung rumiyin monggo kita panjataken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan saengga wonten ing enjing niki kita saged makempal kanthi wilujeng boten wonten setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi-mugi kunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para kanca ingkang winantu ing kabagyan ing kesempatan enjing niki kula badhe nyampekake sesorah bab miwiti wirausaha wiwit muda. Apa sing kanca-kanca mangerteni babagan wirausaha? Wirausaha yaiku wong sing bisa gawe kesempatan lan nilai tambah lewat gagasan anyar, gabungake sumber daya alam lan ngowahi gagasan kasebut dadi kasunyatan. Singkatipun, wirausaha yaiku wong sing nindakake tindakan wirausaha. Dadi wirausaha ora cukup mung nduweni ide kreatif lan modal usaha. Calon wirausaha kudu nduweni karakter wirausaha sing sukses. Karakter wirausaha sing sukses ingkang kapisan inggih menika gadah motivasi ingkang inggil kangge nyukupi kabutuhan gesang. Tuladha watakipun inggih menika pekerja keras, pantang menyerah, semangat, lan gadah komitmen ingkang inggil. Karakter ingkang kaping kalih inggih menika orientasi ing masa depan. Tuladha watakipun inggih menika gadah pikiran sing positif lan kawruh sing jembar. Karakter wirausaha kaping 3 inggih menika gadah kapimimpinan ingkang unggul. Tuladha watakipun inggih menika wani tumindak, mikir lan gedhe manah, wani nanggung resiko, mikir kanthi terbuka, lan sapanunggalane. Karakter ingkang kaping 4 inggih menika gadah jaringan bisnis ingkang luas. Tuladhane jaringan kerja, kanca, lan kerjasama. Karakter ingkang kaping gangsal inggih menika responsif marang owah-owahan. Tuladha watakipun inggih menika mikir kritis, nyenengake, proaktif, kreatif, inovatif, efisien, lan produktif. Karakter wirausaha sing sukses wau bisa dilatih dadi pakulinan sing bakal dibentuk dadi karakter sing dilatih yen diterusake. Saiki profesi wirausaha wis akeh digarap para muda, sawetara bisa sukses nalika isih enom. Dadi wirausaha ing umur isih enom ora gampang, nanging kanthi perjuangan ekstra sukses bisa digayuh. Tasih kathah perjuangan ingkang kedah dipun lampahi ingkang kepengin dados wirausaha. Tuladhanipun ngisi waktu luang kanthi damel produk lan pemasaran. Mangkono sesorah sing saged kula aturaken mugi-mugi bisa migunani. Nyuwun pangapunten menawi wonten tembung utawa tumindak ingkang kirang remen. Kanthi mekaten sesorah kula pungkasi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.